Mem ta alif ra iki mau ujian berat sak berat-berate yo babagan iki mau latihan jaga kebenarane amanah terus iki mau latihan ibadah nggone ngawula karo sing kuwasa mem ta alif ra meme iki mau ngasor senajan dingasolke sapa wae nggo iki mau dingasolke krana ora duwe nggo dingasolke iki mau krana ora iso ibadah aja dadi masalah nek iki mau ati wis duwe ketetapan nggone kok alif nggur lurus ning gone tujuan amanah kok ibadah iki mau sehingga raga iki mau ikhlas huruf ra iki mau asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadur rasulullah nah iki mau angel goleki kajian ning gone kalam suci Al-Qur'an golek ana iki mu apa-apa sing ning gone dhuwure bumi krana iki mu diibaratke kertas iki mu bumi terus iki mau ayat surat sing nok dhuwur kertas iki mau gelaran apa-apa sing nok bumi. Nah, kalimat sabda golek iki mau sanepa ning gone sempurnane wit mancunge iki mau lah kaya huruf ra. Mbok disoki yo ba 12. Nah jane ngene iki ora ana salah-salahan krana apa krana kesalahan iki mau nak gelem nampa gelem menyadari iki mau tingkatan ning gone pengerti